Sora bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka menuju bahagia. Itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Senang kula kowe aja lali marang aku iki Doni Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani tetap setia Doni Mas dereng nate gawe gelo lan gawe kujiwa ning saiki bareng bukti kowe kok jur malah lali marang aku sithik-sithik mesti nasu terus ngajak padu jangono jangono kowe pancen ra kelingan jamane kembien Doni Mas kowe janji bunga susah padha dilakoni jenengku so marang aku iki Doni Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani desa mana aku tetap tresno lan tetap setia Doni Mas dereng nate gawe gelo lan gawe kujiwa ning saiki bareng bukti kowe kok jur malah lali marang aku sithik-sithik mesti nasu terus ngajak padu jangono jangono apa kowe pancen ra kelingan jamane kembien cah ayu dereng nate bunga susah padha dilakoni ayo prakanca ngaweru ana rukune
kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun puasa ayo pro kanca ngaweruana karo Islam rukun Islam ya iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kabeh pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun puasa ini negeri namanya Jawi kalau kami nama Islami agami Islam sudah terang atas dawe dari pangeran ayo pro kanca ngaweruana rukun Islam ya iku 5 dan loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat Blitar kutha cilik sing kawentar dipeni gunung kalut sing ngayomi Blitar jaman cabang nate kempar peta prontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen naune sang nata Majapahit enek candi penataran Blitar nyimpen layane Bung Karno proklamator presiden kang pepisan ono crita carikate Gajah Mada ingkang bisa nyawiji Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka ening tlatah Blitar lair Cilemo ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatane yen
topeng ireng makar sambojak sing rupane ala aja ngono awe tunggal bangsa pementasan ini yang besar sekali untuk meringati acara sore ini. mila kula niki saged dugi mriki Sahabat ditimali kalian panitia mriki perlu arak-arak kanggone hiburan supaya negegah sarta bisa aman. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira kancane pemuda ajan rupa kewan melu perayaan supaya ner bisa entuk karomatan. mila para rawuh kakung miwah putri Karsa mrengsani rupa kula amadeni kados sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun kenging pangarsama. Gambang suling kumandang suarane tulang tulit kapenak unine unine mom ranyoake bareng lang gandrung tipung suling sikra kendangane
pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama diperingati Oleh kaum Islam pemuda sarta pemudi. jika tidak hormat akan dapat godok besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sapa wong urip kang ora gelem memperingati Marang mirotiro Nabi Muhammad kang suci. besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni. Ngaran neraka selawase ora bali. Mila aja wegah nadyan katon susah payah. Sebab ngelingi tinimbang salat ibadah. Iku wis kalebu ibadahe Gusti Allah. Dalam meringati merah nabine kang indah. Ados sampun cekap kang dados satur kawula. Kula badhe kantos critane urip ning donya. Mila yen lepat nyuwun kenging pangasama. Sedaya prakanca topeng ireng bakar semboja. Raga kang kajira tresna linali ing jiwa kegandrung parasmu Yayi. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresna kowe sumandhing wong liya. Ngapuran anakku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwemu.
dicoba dhisik sirah umat rasane kebiar salah sepet gak usah dibayar. Surabaya